Ya nanti aja nggak apa-apa, wong namanya orang Ponorogo kok. Loh, kenapa? Oh, masih ada sesuatu yang perlu dibenahi oleh pelatihnya. Ya, yang namanya Ponorogo ini kan memang identik dengan reok, identik dengan warok Suro Menggolo, Suro Gendul, dan suro-suro yang lain. Tepuk tangannya yang meriah dulu untuk putra panjenengan. Salajengipun dumateng para bapak inggih menika para tokoh masyarakat, Bapak Sekdes, para bapak perangkat desa, ugi para ketua RT lan para tokoh masyarakat ingkang boten saged kawula sebut setunggal boten setunggal atas nami pimpinan SDN Pitung Rayun ngaturaken wilujeng dalu wilujeng rawuh lan ngaturaken ajengan panuwun panjenengan sampun kersa minangkani undangan lembaga salajengipun mirsani kridaning putra putri panjenengan. Selanjutnya kepada rekan operator di